Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel JLCon bersama saya Jaim Ibrahim. Sebelumnya terima kasih buat teman-teman yang udah like and subscribe video JLCon, yang udah ngedukung channel JLCon. Kali ini saya mau vlog random. Nggak tahu vlog apa ini ya guys ya, cuma yang penting saya bikin video ngevlog random aja ya dulu, karena ini lagi nungguin Gavil lagi tidur, pulas banget turnya cuy. Kita lagi nungguin mamanya cek kesehatan di Fortuna Lab. Ya bener ya, karena Gavil masih kecil ya guys ya, jadi nggak boleh masuk ke tempat yang seperti itu biar tidak terkontaminasi. Jadi kita nunggu di dalam mobil. Untung Gavilnya tidur, kalau nggak tidur semumet ndasku. Ini sekedar info ya guys ya, ini infonya di Bangkalan Kota lagi cuacanya cerah banget cuy, cerah secerah harimu. Gak ada yang jual pentul sama gorengan gitu cuy. Oh iya cuy, mau minta saran nih. Saya tuh kalau tidur biasanya tuh ngorok cuy. Dulu nggak pernah ngorok, cuma akhir-akhir ini tuh sering ngorok cuy. Jadi istri saya tuh selalu mengeluh, yang awakmu ki kok turu kok ngorak-ngorok kayak babi ngono jarene. Mosok bojonan ya omong babi ngono. Maksudnya lho, lak ngorok ki lho persis suarane babi ngono jarene. Piye wong jenenge turu ya ta. Terus lak turu ki aku mesti digugah karo bojoku, kon miring. Intine aja melumah ngono lho, aja terlentang lak turu, kon miring. Dadi ini lak miring kan gak, lidah tuh gak jatuh ke bawah ke tenggorokan, jadinya gak ngorok cuy, seperti itu. Jadi aku tuh bingung cuy, caranya biar gak ngorok tuh gimana. Masa tidurnya harus gini biar gak jatuh ke belakang lidahnya, kan gak lucu cuy. Buat konco-koncoku sing ngeruh carane turu ben gak ngorok piye carane, ndang komen di kolom komentar ya ta. Ben tak praktekne karo aku nang omah lak turu. Mergo kuwi ngesakne bojoku lak turu. Jarane berbekan, jarane lak turu kupinge. Turumu koyo babi ngorak-ngorok ngono. Jan bojoku ku lucu heran. Rame cuy di Bangkalan cuy. Gavil turunnya gak ngorok cuy. Jenenge cah cilik itu. Tapi enek sing ngorok sih. Tapi ini Gavil kadang kadang ya ngorok, kadang ya ora ngono. Tapi lak tangi ki bae bingung aku. Maksud cah iki cah iki aktif, hiperaktif cah. Gak gak terima menang manut ngono enggak aktif cah. Apa ae di parane lak menuruti cah iki kudu ro carane iki piye, kepo itu diparani karo Gavil. Jantenan iki gak enek bakul apa ngono, pentul jajan apa ngono. Ki markir nang pinggir ratan aku cuy. Ya lak markir nang tengah ratan udah diseneni wong ya. Piye ki carane muter kamera iki? Lho, ndek kono ki lho bojoku priksa. Ndek kono Fortuna Lab. Delokane Gavil ki lho. Bencae menang cicak-cicak di dinding. Ngono kuwi. Lalu ditangkap. Apakah vlog ini
gak sampai tangi iki aku sing lho. Mergo cai mesti golek anu, golek mie, golek mamae mergo. Kebanteran lah omong. Mergo apa ya? Bocah lah cek umur sakmene iki anu apa kudu pinter-pinter awak iki menjaga dari apa ya lingkungan yang sekiranya bisa membuat bocah iki loro ngono lho. Dadine aku karo awak dhewe iki lho karo mamae mau lak kepel iki dikon sing akeh pasien ngono dadine wis mending nang mobil ae. Diminimalisir ngono intine. Tapi cai saiki wis iso omong mama, oke omongane saiki. Iso omong mama, papa, terus nenek, kakek, kong. Lah ndek mbah sing nang Jawa, kalau mbah buat manggil mbah yang buat di Jawa di Nganjuk itu manggilnya kung, karo mbah Uti karo kung. Lah sing nang Madura ki nyeluke anu kakek, nenek, ngono lah karo mbae. Karo tantene De ngono, Bude. Lho, wase cae. Aktif cae, iso muni apa ning. Iso sambat cae. Aduh ngono. Lak numpak motor-motorane kuwi anu miring barang diangkat kuwi gak ditumpaki kadang di motore kuwi diangkat. Dadi motore sing numpaki cae. Super. Malah review anak. Ki jane suwe apa ora iki? Wis setengah jam aku ngenteni. Gak apa-apa suwe sing penting anu apa aman iki. Gak apa-apa. Karo gawe video ngene iki random poll iki videone. Wis omongane saiki cilik-cilik gak usah banter-banter. Loh, hari ini suasana di Bangkalan seperti ini ya guys ya. Mungkin sing gawe helm. Kene wong-wong luwe. Wes video saiki sampai kene tok ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun wis ndelok videoku.